pertama kali kepala tahu balang. Ayo. Aja seru-seru. Dua kali kaki sama kaki. Kaki. No no no. Aku seneng lembur. Sing endi? No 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 ni no ni. Guang kali. Ning nong ning nong nong ni. Ning nong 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 ni. Aku angger ngenong gon ngono kuwi lunga aku. Nah sebab e ora iso aku. Aku entuk gareng ya kleru. No ni no ni no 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 ngono. Nah ra ngono. Aku kok ngene iki gloreng ngono ya. Nung padha padha nggonku aku. Ning kono saka ngisor aku saka dhuwur. Ning padha ya, padha. Ya wis nek padha. Petro ki wis tuwa senajan to awake ting kelarat dawa-dawa. Ning luwes. Joget ya luwes. Cuma joget kok ngono. Niki joget sing keplok setan. No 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 ni nyuwun pangapura. Iki joget apa? Keplok gendruwo. Giris ora kowe ora. Lah wong sing keplok setan iki joget urut kok, Jur. Amban-ambanan epek-epek. Keplok gendruwo. Kuwi iso nukup wo. Tangane amot akeh. Kondo ini era kalap tanggut gending-gending sing enak banget nih jugeti wae kemana jugeti ape rai rosa apa roko wae dan juget monggo bubur langsung aja siap menari pertama kali kepala kepala dua kali kaki sama kaki tiga leher sama leher empat kali pantat sama pantat lima kali hidung sama hidung kembali sama kepala sama kilaran mulane empuk lah kepala sama budel ngapain tenang aku seneng aku tau rupakong oh oh iya rupakong iya rupakong iya ayo mengko nah Petro ngemandu Petro ngomong kok geras berat
rawong joget jan wedhus ngamuk. Ngenteni Petruk, Den. Iya iya, iya Le. Monggo buta mbrai malih. Siap menari pertama kali kepala tahu kepala. Ayo. Aja terseru. Dua kali kaki sama kaki. Kaki kaki kaki. Tiga leher sama leher. Leher leher. Empat kali patah sama patah patah. Hidung sama hidung, hidung. Ngarmutar, mutar. Wong pantat sama pantat kok juga sama hidung. Taruh pantan. Orang nganu itu apa cara iso bahasa Indonesia. Aja kepala ngerti, kepalamu nanya tau ngerti. Duh, elah. Hidung, hidung, hidungmu mana hidungmu? Elah. Akhirnya kok gini iso-iso baik. Telinga, mau rakal terkato, telinga mana? Telingamu mana? Duh, saut. Mulut, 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 mulutmu mana mulut? Mulut deh. Aku ni Petruk. Wow. Aku tak kui kata lejur. Ditiroke. Neng ono bahaya kan orang. Mana? Mana? Pantatmu mana? Petruk ora oba-oba, ayo, ayo. Ayo, tuh. Kudu. Ya iku ora njuguk dhewe, Pak.